Bakso gurih, bakso gurih. Mbah sebatan. Bakso, bakso. Mbak, mbak bakso ngono. Ya, tak lari sih. Ah. Terima kasih sore-sore guys, mau ya. Akeh tuku 10.000. 10.000 alah iya. Yo, ah. 10.000. 10.000 karo mie yo. Ya. Pangsit. Pangsit barang. Yo, oh. Mini loro mok siji. Mini loro ah, men warek. Yo. Sekali den tekan ndi kan? Entes ki wis tekan Galurung. Ngadisari. Oke, dene sarak entek apa iki? Wah, mak kluntung anger jam yae iki, Mbak. Darani. Nuwun akeh enek nang ngaji kae lho nang kira ati kae. Kira ati ndi kowe? Kuwi dhewe ah. Banyak mon dhewe ah. Aku mon dhewe. Ah, karo ibu-ibu ge biasa ah. Teka. Naon kae kira ati rame banget iki? Nang daerah ndi kowe? Daerah kae kira ati ngon pengaji cah cilik-cilik kae lho. Oh. Sambale tambah pura. Pedes banget para kan? Wah, pedes banget lho, Mbok. Serat ge ah, dan. Ah, nek pedes wae kaya. Ya ora sithik wae. Oh ya pedes sing. Ala karo indel-indel apa ora? Kok wis mangso ngono? Ki indel-indel enak-enak ki. Ya oke, okay, 1.000. Endi sing 1.000? Oh ya 1.000. Sik kok koyo kangelang ya. Ah. Ngono ki ae. Ya. Ki indel-indel ki murah tenan, 1.000 nek 12. Walah, kok murah tenan to, Kang? Yo ho, apa lari. Rugi, ah ya ora wis tak itu. Nek ngono ora bati, Kang, sama. Ala karo gedhi ora? Tahu siji. Tahu ni siji. Heeh. Oh, oh. Tahu bunder ya? Iya. Karo sing sing gedhi ke siji, sing ndak gemek. Oh, ndak gemek, ya. Sing gawe sapa Kang bojone? Oh, mambeng iki ngono anggar bengi lak njuk bojone gawe ni kuwe to. Ayo. Loro ana. Ayan, siji wae njuk kae ndak Indonesia nang ndak gemek iki lho. Oh, kiye. Oh, lak ke siji. Jan. Oh. Lomboke meneh men anget. Ah. Nganu pangsite loro. Pangsite loro. Oh. Rame Kang? Alhamdulillah kiye rada lumayan telu kok loro. Telu tak bonus anu, siji ya. Bonus antara oh, rugi sama Kang. Oh, ora. Rambang urung. Rambang ala. Rambang juga sedrine. Ya Allah. Oh, ya. Pelit-pelit Kang menares. Iya, dongane ah. Kiye ora ngarep pindah nang Ngatsari nang kono kayak bocah cilik-cilik ora. Eh, siji meneh sing anu enggak apa plastik. Plastik? Oh, alah jan. Enggak plastik, rong ewu. Oh, oke, okay, Mbak, bakso ora, Mbak? Bakso, Mbak. Oke okay, kan lagi enak iki, oh, Mbak. Oh, nah. Ana jol plastik kok piye? Dudue menak ah, Sidik. Iya. Ya kuwe senang plastik 2.000. Iya. Oke, okay, wes. Ki piro njaluk, Kang? Kuwe njaluk 5.000 ya. 5.000, 1.000, 2.000, 3.000. Ya 5.000 kan 12 toh. Iya. Susuk pura. 5.000 pas. Ya 5.000 pas. Dodol ngulan kae, Kang? Hmm? Oke, okay, wong anu kae apa? Nganjang. Nanti. Kuwe ngono kuwe. Oh, aku sih. Oh, pare lah. Tak ngono bocah-bocah. Bakso, bakso, bakso. Bakso ulat, Mas, mbok lari sirene iki ye. Ah, jan. Jajan. Tuku 2.000 le. 2.000, bakso cilik apa gedhe? Gedhe ra apa? Sing ana. Sing bakso gedhe. Sing ana ndoge to? Sing ndoge 1.000. Lanjut karo apa wis jane ya? Iki bakso anu, bakso jamur to? Bakso jamur cilik. Heeh. Iya. Kira lah saya punya bro. Oke siap. Kok nono bocah tuh nono tonton nang nangkin nih? Bur, kia kapan? Biasanya sih nono tonton nang pura tak? Ya biasanya ono, nek cerun kayak opo. Oh, ras gula sama? Kayak Bali leh. Bali? Mm-mm. Oh kasih ya? Kasih. Telu, tambah telu piro. Nah, saya punya isi rolas ye. Wah, murah. Pura maduk sama. Wah, oh, jangan maduk banget ya, bener dewa piye ya. Bukan dewe apa-apa? Bukan dewe, ah main-main.